Nganti lali aku gara-gara dijak cerita karo bose. Engko tak tambahi ya Mas ya. Oke. Aku nanti mau tambah-tambahan kita oke ya. Kanca-kanca sedaya, nggih. Para rawuh sedaya kakung Semawan Putri nggih menika judipun para kadang para putra saking keluarga besar nggih menika Naga Putra Jaya. Jaranane ya ayu-ayu senggel kabeh nggih. Sing ejek cilik iki berarti kelas 6 SD. SMP kelas 1. Sing gede-gede kae nek sikile ireng-ireng mergo apa mbok gawene kentreng. To, ora payune ngene iki ya tandur matun gelem kabeh. Ngerabuk nyemprot ya oke. Kanca-kanca sedaya mbok bilih badhe mirsani live wonten kalebet dengan siang punika. Nanti bisa dilihat ada Brewo Angklung Lestari, ada Saidu, ada juga Mas Barongan Bos, ada juga Sukira 85 dan kanca-kanca sedaya ingkang sami ramu wonten ing kawul dengan siang punika. Nanti tolong bisa dibantu di like, di komen, subscribe, tekan tombolnya karena semua itu tidak bayar dan tidak membayar. Nggih, monggo dipirsani lewat ada live YouTuber Indonesia. Oke. Nek kowe entuk receh aku mesti bayar receh lho, Bro. Nek bayar kamu sesuk bayar aku saiki wis umum lumrah. Wong duit ora melok gawe melok duwe ra golek melok nyetak. Oke, tenang kae. Mas, lagune apa, Mas? Sing gayeng, lali janjine ya. Ya. Tukang kendangnya nggih seneng lali janjine, ora apa-apa. Ya, Besti, goyang ya. Jolke wonge sing galuk Mas ngetarane lho kowe kae lho jaga nama baiknya lho jaga nama baik lho ya kae sing jaluk ya wong rumah saku wis kumandang tandeni elek kaya apa seni budaya nek sone ora apik tetep ora apik mergo kawul dengan siang punika sone apik dadine apik kabeh samudayane iya apa ora lah iya mulane kuwi teruske ora ya terus janjane kowe saja nyore ate kosong jana kowe gampang
biasa. Hari ini saya itu semangat karena anak-anak kita, anak-anakku loh. Ini termasuk anak-anakku loh ini. Loh. Hari ini aku semangat karena anak-anakku kita dilagi gesik-gesik kabeh. Terampil-terampil kabeh. Aku mergo apa ngerti? Dia itu karena terampil karena gesik karena apa? Karena ada uka-uka pada kesempatan hari ini. Uka-uka. Nek pengen uka-uka yang kedua kali, kalau pengen uka-uka yang kedua kali, nanti malam habis bisa, oke? Lokasi Sherlock Manut Gose. Jan-jane.